Boten nek kula wis sedulur kali kanca-kanca WMC menika. Oh iya. Pak Binari wis kados bapake kula piyambak. Sedulur ni mau paribasane tanpa diweni-diweni pun kudu budal nang gawe. Ning napa kowe ndek wis disae kok belum. Lah iki butuh niku. Oh. Duit itu cuma sewa, duit bukan semata-mata uang. Duit itu adalah singkatan. Apa kuwi Duit itu soal doa, usaha, ibu iman, takwa. Jadi duit itu doa, usaha, iman dan takwa. Landasan ikhlas saya batin. Kalau sakit kuatan meriki. Ini jane lak. Lo ora tau dijak kok. Jadi ini sak dulu kowe main terus kok ya. Monggo dhisik iki ketemu ning Surabaya ning Pak Menteri sapa kae. Gini kok, Pak Dahlan Iskan iki. Terus nang Ponorogo sik Di sini kae ya. Terus sampe saji pokoke. Terus saiki finale kaya ngono lah. Lah patus sandang pangan lho. Iya. Kowe mau bawa bojomu. Bojo asli Pak Rini ini pun kula pegat. Apa bawa sekarang ini ya ngono. Anak kula di bojo ayu ini pegat, Pak. Lah apa? Sampeyan di bojo ayu ditinggal tanggapan ngeten iki padha karo nandur tebu digawe gula. Apa? Bojo ayu nyawi si tonggo. Yo ora. Tapi kula di bojo kok model ngeten iki, lek kuwi seneng nih. Kalau rudu-rudu gawa sarung. Gampingnya Asmane sapa jenenge bojone? dengan non besok ya Mbak, kula pun mboten takukan. Monggo Mbak mriki Mbak. Jenenge manis nih Mbak, jenenge manis nih Mbak. Jenenge Sinta apa? Kok jenengan piyambak kula ngerti nek iki enak ora nyang. Mosok ngono to, bro. Ning tatu antek kaya ngono ki mau ketemu pirang perkara. Ampun gatek bekas niku nggih Pak. Kok ngerti bekas. Omongane wae enak iki. Ya. Kaya ora patek duwe, rupa ora patek apik. Setilae niku mboten tenan Pak. Setilan niku anu. Oh, to ati niku Pak. Angger tak buak mulai, angger tak buak mulai. Bojo banget kucing. Kok banget kucing bukan mulai. Kayak gula. Aku dulu tak gunani megah mangkat iki nek karo awakmu. Padha ae aku nek ora ngakon durasi pas enek kowe. Ora ngaku jualan mau. Omong wis pretok ngono iso. Asku niku Pak, niku tigasane kula. Ning dereng nopo petok kula Pak. Nggih. Kok dari pertakmu pripun? Lah, mriko mboten duwe duwe nggih pengacara niku Pak. Nggih kula gati. Lho, Asku niku matur nuwun. kok gati terus kaya ngene kok ngene. Nggih, niku kula saen-saenipun namung 750 to Pak terasi nggih. Itu kan saya saiki tak bayar. Sing bojone dagar motivasi ketoke. Piye? Samane tak ngepake Oh, kuwi. kita aku ora iso mutusi ya Saiki Pak. ngene lho. Aku ki bener nulung bojomu. Kowe aja gantung bojomu. Tulungmu ketek karepe niku kok Orang paling karepe dudu perkaramu. Wong iki digo kasno. Iya, foto-foto masuk ora? Gogo iki dagar jamane. Ora marang mumi. Bare mangan bojoku ya. Sik, kowe karepmu pancen kowe gak seneng aku gak apa-apa, Dik. Nek pancen wis ora tresno karo aku lek nang nggone mbok kowe to. Lu mulai dhewe kok njaluk mulai rupamu kok ganteng-ganteng Lu kok. lek ora bojo di bojo gede dhuwur. Lu nek aku dibojo elek iki ora masalah Mas, penting jangkep. Enggak aku ora cakep sikil ya loro ndas wis kok. Tak golek gulumu kan saiki ora petuk blas. Menungso kok blas terus tundak. Sik, ora capek main. Omongan saya. Bos, bos, sampe sing mangan aku. Betul ini Ane bojo bojo pacarane ora wis sepet. Lah nggih. Kok iki padha-padha lanang tukang dase. Iki kata arep las bojoku tenan iki. Memburu secara pribadi. Nek aku elek ya ora masalah. Wong rupa elek ya ora apa-apa iso disyukuri sing penting tanggung jawab. Ngoten nggih Pak Dar. Betul. Lah ini kok ora jangkep. Lah kuwi ndek dulu ya. Emang kok terus tangane kan siji bijine butuh sih ora masalah. Iso tutupe nek terus ketok moto ngadeg terus ndas terus pundak. Aku sange gulu iki mangko omah. Endi? Dasar ke gulu lha iki ora gulu. Endi iki gulu? Iki Endi iki puno ora gulu?
gulu ning ngarep televisi. Aku ndak duwe guru yo. Gak percaya dasare kok iki. Harus satu tak unggahnya di pengadilan. Wes, silakan aku. Ono tenang ngono. Ono tenang lagi kok. Kok itu aku saya. Namun itu saya kan Itu saya kok bisa. Ngene lho ki diurunan 2000 kan ribet lho berarti besok kula. Kona manito kowe iki. Iki saya coba riyen iki bojo kula mama 2 tahun. Heeh. Terus dia anak kula kecek Pak. Lah kok Jalan cek gene ndase iki. ya apa-apa ngabi to bapak yang di bulu. Ini sini kula salam sih karo ayah. Ayah. Ayah saya sampun Mas. Sampun wis nuwun pirsa kenalan ro. Iki dalang hebat, dalang kondang. Ya nggih. Gombong saged ndereke panjenenganipun Bapak Tantu. begini ya Mbak ya. Nah, ini kan sok dereke Mas Puji. Nggih. Uji sapa ta? Ujian. Mas Puji Bandrong gitu loh. Biasane para awakmu. Kuwi dhisik le bimbing aku, ning ngajari aku malih ning ngene Pak Manto Sudarsono. Nggih. Nah, ini salam nggih kangge Mas Puji nggih. Nggih, kula menika pernah adik pisanan. Oh, ada pisan. Nggih. Oh, nggih. Dhisik. Kowe ora lho, kowe ra eloke wis pegatan. Iya. Cobi Mbak nembang sing sae. Alhamdulillah kuwi nembang ana sing sae blas. Oh, iki napa-napa sakit to, Pak? Nggih. Nggih. Niki enten panyuwun Bengawan Sore ya, Mbak. Nggih, lajeng. Napa iki Sarung jago. saung jago. Lajeng apa mulai apa mulai? Eman-eman. Eman-eman. Lajeng apa? Ayang-ayang. Lajeng. Jundongane. Nggih. Dia turu derajakan Banyuwangi. Ora nek jalukan iki. Ya ono, ya ono sing ngono. Ini ora masalah. Dengan nanti panyuwun. Mbak sapa asmane Mbak? Kula Mbak Sablah mawon nggih. Asline. Sinta. Oh, Sinta. Oh, bener ora. Sorry kok. Wis mboten kok dari napa-napa mboten masalah sing penting diragani pitu 50 niku wae. Mungkin wis beres. Saya kete. Mbak menawi bapak-bapak wonten tamu di sana. Nggih. Kasih sik pasti boli piye. Kowe harap ora Kasih yang yo apa sing lupa. wis lho. Sampun sampun. Kese kula seleke kasih opo. Oh nggih, Wah, coba yo iki lho ino. Sekarang. Ora masalah sing penting tamu muncul awakmu iki sayang. Ning aku njaluk Mbak Sinta. Nggih. Salah, belok barang. Nggih. Bahasa Mbak. Biasanya di lagi mati. Pateni itu aku dong. Oh, mati sik ino kok mati. Bukan mukrin. Oleh panggungan profesional ngono lho. Aku kok ora ndek guru kok mbok demek. Ora ini panggung profesional. Masalah ning omah yo ning omah ning kene mergawe yo mergawe ngono lho, Mas. Iya. Mulai dede apa-apa nih. Ya. Anak kula kuwi mas lendro. Lu kepon. Amit di Mbah Pon nggih jenengan. Mbak Kong pripun? Iki sik japa. Nek lho Mbah, Pak De mboten purun, Mas. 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 Amit di Mas Boy. Mas Boy. Amit di Mas Pong Boy. Ah, ora Ora ngomong. Mas langsung. Amit di Mas Pong kok ewo. Wis to. Ibu ya Amit niki ondo lho, Pak. Niku Cina. Lahiran Jepang. Oh, Cina. Jepang pundi? Jepang rejo lho, Bro. Jepang asli iki. Asli Jepang ya, Pak. Sudah temu iki. Jepang Jepang. Namine Ocong. Oh, Ocong. Oh, di gurune kongwen lho. Ya monggo, langsung Pak nggih. nggih. Ya monggo, atas ya.